Jeneng Mas apa? Mamas Rangga. Hah? Rangga. Rangga. Mamas, nganggo mamas barang rada maju enggak? Nah, Ketoke gua ana sebelah. ganas. Lah makane anu apa kuwi untune dikecerek kuwi makane. Iki ngono untune gak dibel, untune iki dikecerek kok iso. Nyapa ta kok untumu mbok konokne nyapa? Kok merongos banget. Iki ora merongos, wajahe mundur untune maju kok merongos kok iso. Lah mungkin ta. Lah Omahmu tinggal. kulon kono. Heh? Kulon kono. Kulon kono, tanggane kae. Ya, tanggane kae, pojok kae. Ya, Iya, tanggane Walid. tanggane sapa? Oh iya, kaya Walid. Gak jele pisan kaya Walid. Kok lah golekne gajul kaya pas Walid kan Malaysia to. Lah ya jenggote lak yo